Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah wa nafa'ana Allahu bihi bi ulumi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yashihu rahnun. Wa yashihu lan sah apa rahnun gade. Wa huwa utai rahnun iku ja'lu ainin. Dadekaken suwiji kahanan ya juzu kang menang apa bai'uha adol ain. Didadekne wasikotan ing dadi pikukuh itu jaminan, Mas. Ya, sebenarnya maknanya jaminan itu ya wasikoh ya. Roh ain apa kalau gade ya gade rohnun gade. Bidainin kelawan utang yustaufa kang den amrih den tuhoni apa den minha saking ainun. Yustaufa itu dibayar, dipenuhi. Inda ta'adzuri wafaihi inda ta'adzuri wafaihi dalam nalikane dadi angele nyaur den. Ing dalem nalikane dadi angele nyaur den. Iki pasnya apa? Fala yasihu maka rasah apa rohnun gadai apa rohnu wakfin gadai akan barang wakaf wa umi waladin lan umi walad. Jadi yang dinamakan gada itu menjadikan barang yang bisa dijual sebagai jaminan bidainin terhadap utang yang nanti akan disaur hutang tersebut dari barang tersebut ketika tidak mampu atau sulit untuk mendapatkan pengembalian hutang. Karena boleh dijual maka nggak boleh menggadaikan barang wakaf karena nggak boleh dijual. Wa umi walad dan umi walad nggak boleh dijual maka juga nggak boleh jadikan barang gadai. Karena umi walad ini adalah budak yang hamil dari sayyidnya, nanti ketika dia meninggal sayyidnya dia akan merdeka. Bi ijabin kelawan ijab wa qabulin lan qabul karohantu kelafat rohantu. Rohantu gadekaken sapa ingsun au irtahantu utawa tampa gadai sapa ingsun wa istaratu lan den berarti rohantu itu contohnya ijab, irtahantu contohnya qabul. Wa istaratu lan den serataken apa ma perkara marra kang wis liwat apa ma fil bai' min ittisali lafdzaini saking tetemune lafat loro. Artinya ijab dan qabul harus mutasil. Wa tawafuqihi malan cocoke lafdzaini maknan ing dalem maknane. Wa ya'ti lan bakal tumuka guna ing dalem kene-kene bab rohen apa khilaful mu'atati khilafe mu'atoh. Min ahli tabarru'in saking ahli agawe krana Allah. Min ahli tabarru'in saking ahli agawe krana Allah. Fala yarhanu mongko ora kena gadekaken sapa waliun. Wali aban iku dadi bapak karena ana sapa wali au jadan utawa dadi mbah au wasian utawa wong kang den wasiati au hakiman utawa hakim malah sobiyen ing bondone bocah cilik. Jadi ahli tabarruk itu ahli yang bisa sukarela dengan hartanya sendiri, bukan menggunakan hartanya orang lain. Seperti wali tadi kan ini disuruh untuk mengurusi anak kecil, maka hartanya anak kecil nggak boleh dia gadaikan. Kama layar tahinu dan sebaliknya kaya oleh ora kena tampa gade sapa wali
lahuma kedue atau krono atau kedue sobi lan majnun. Maksudnya gimana kalau yartahinu? Jadi si wali ini dihutangi Zaid, mengambil uangnya sobi. Kemudian wali meminta gadai kepada Zaid karena dia hutang kepada walinya tadi, walinya anak kecil. Itu namanya yartahinu, nggak boleh. Kalau tadi menggadaikan, jadi barangnya sobi digadaikan oleh walinya kepada Zaid. Berarti yang hutang wali, hutang kepada Zaid. Kemudian barangnya sobi digadaikan kepada Zaid, itu nggak boleh. Kalau tadi yang ini irtahana berarti dia dihutangi. Illa lidarurah lah ini. Kamal yartahinu lahuma illa. Setelah ilahnya alifnya satu apa dua ini? Illa lidarurah ya, jadi alifnya dua. Illa lidaruratin kejaba krana darurat. Au hibdatin utawa manfaat dhahiratin kang nyata. Kaya juzu mengko wenang lahu kedue wali apa arahnu nggadekaken wal irtihanu lan tanpa gade. Kalau rohnu berarti dia menghutang, irtihan dia menerima utangan. Ka'ayarhana kaya yen to nggadekaken sapa wali alama ing atase perkara yaktari dukang utang sapa wali li hajatil muknah krana kebutuhane biaya. Nah, ini seperti manfaat yang jelas. Karena yang dimiliki oleh anak kecil ini hanya barang-barang tidak berupa uang. Akhirnya setiap hari dia butuh biaya untuk menghidupi anak yang atau majnun tadi, sehingga dia hutang. Lah yang digadaikan barangnya wali apa majnun atau sobi itu kan karena untuk kebutuhan. Liwafa supaya atau krana arahe to den caur apa ma yaktaridu mimma saking perkara yung tadharu kang den tunggu apa ma yang kang den apa den tunggu apa ma minal ghullati saking paweton, dengan harapan nanti menyaurnya itu kalau bisa tidak menggunakan barangnya sobi ya, atau majnun dijual tidak, tapi menunggu hasil dari sesuatu yang keluar. Gullah itu ya kalau gambarannya tanah itu berarti hasil panennya, kalau barangnya itu berupa benda hasil sewaannya, itu namanya semuanya gullah. Ahululidaini utawa kencenge utang. Ka'ayar tahina kaya cento tompo gade sapa wali, berarti ini dia dihutangi. Alama ing atase perkara yukridu kang ngutangaken sapa wali ing ma, ini dia menghutangkan uangnya sobi kemudian menerima gadai. Au yabi uhu utawa adol sapa wali ing ma muajalan krana den sumayakaken lidoruratinah bin. Ini atofnya kemana? Au yabi ahu ini contohnya itu contohnya darurah tadi. Ka'ayarhana au yabi'ahu berarti utawa adol sapa wali ing au yabi'ahu utawa adol sapa wali ing malal sobiyin muajalan krana kelawan den sumayakaken lidorotinah bin kaya dorote den rampok. Jadi menjualkan barangnya majnun atau sobi itu harusnya itu kontan, tidak di muajalah, tidak dikreditkan. Nah ini terpaksa boleh supaya apa? Selamat dari dirampok, daripada ini dirampok malah nggak mendapat apa-apa, maka akhirnya dijual kepada Zaid. Meskipun Zaid nggak punya uang, boleh ditempuhkan. Au nahwihi utawa sepadane ndorate nasbin liluzumil irtihani krana dadi tetepe tampa gadhe
khina idin dalam nalikane mengkono daruratun nahdin. Walau kanat senajan ana apa al ainu al marhunatu kang den gadheaken iku juz'an rupa juz musya'an kang den umumaken au ariyatan utawa silihan. Wa ilam yusori senajan ora mertelaaken sapa rohin bila dia kelawan lafate ariyah kaan kola kaya yen to ngucap lahu maring rohin sapa malikuha wong kang duweni ariyah irhanha gadekna sapa sira ing ariyah bidainika kelawan utang sira li khusuli tawasuk. Jadi meskipun yang digadekan barang pinjaman itu boleh. Yang penting kan ada sesuatu yang dijadikan jaminan li khusuli tawasuk. Krono hasile apa mau ndi tekan ndi mau kumandel. Krono hasile kumandel. Biya kelawan ariyah atau li khusus tawasuki krono hasile gawe pikukuh membuat jaminan itu sudah cukup meskipun dengan barang pinjaman. Wa yasulan sah apa i'aratul naqdi nyilihaken nukut lidzalika krono are mengkono rohen al aujah. Jadi ya prakteknya aneh nih. Jadi pinjam emas, nah nanti emas kan yang dijadikan alat sebenarnya dijual beli kan juga bisa. Kemudian digadaikan untuk mendapatkan pinjaman. Kok nggak minjam ya emas saja tadi yang dipinjam kok nggak sekalian emasnya. Tapi boleh minjam emas kemudian digadaikan itu boleh. Wa in manakna senajan tapi nggak boleh ya. Sah tapi tidak boleh. Wa in manakna senajan nyegah sapa kita i'aratahu ing nyilihaken nukut li ghairi dzalika. Oh, selain itu nggak boleh. Li ghairi dzalika krana liyane mengkono-mengkono rohen. Jadi meminjamkan uang untuk selain emas perak dipinjamkan. Untuk selain itu nggak boleh. Fayasiku mongko sapa rohnu mu'arin gadhekaken barang kang den silihaken biizni malikin kelawan idine wong kang duweni bisyarti ma'rifatihi kelawan syarat weruhe malik al murtahina ing wong kang tampa gadhe ya harus tahu maliknya. Yasman utang ke siapa kok pinjam barang saya kepada Zaid. Oh ya udah enggak apa. Nah tahu Zaid itu bisa amanah. Wajin sa daini lan jenisnya utang. Wa qadrahu lan kira-kirane utang. Naam. Ya mengkono-mengkono bisart itu fayasihu. Fil Jawahir iku ing dalam kitab Jawahir Al Imam Qomuli lauqala lamun ngucap sapa wong irhan gadekna sapa sira abdi ing budak ingsun bima kelawan utang sik takang karep sapa sira soha mongko sah apa ayar hinahu yen to gadekaken sapa rohin ing abdi mau biaksara kelawan perkara kang luwih akeh min kimati saking regane abet intaha walau ayana. Ya udah saya tentukan kamu boleh menggadaikan dengan sekian berarti harus dituruti. Di bawahnya boleh, yang lebih tidak boleh. Walau ayana lamun nentokaken sapa malik qadron ing kira-kira. Saya pinjami budak semen gadaikan tapi jangan lebih hutangnya dari 1 juta. Maka ya boleh di bawahnya 1 juta. Farohana mongko gadekaken sapa rohin ing abet biduni kelan saandhape kodron jaza mongko wenang apa rohen. Wala rujua
Lan ora kena jabel iku maujud kalau dalam masa gada ya pemiliknya ya nggak boleh mencabut. Lil maliki kedue wong kang miliki barang atau marhun mau ba'da qabdil murtahin sakwuse nampane wong kang tampa gadhe al ariyata ing silian. Walau talifa mongko lamun rusak apa muar. Dadi rujuke mau muar ya. Walau talifa mongko lamun rusak apa muar fiya dirohin ing dalem tangane wong kang gadhekaken domina mongko nempuhi sapa rohin. Di anahu korasat rohin iku musta'irun. Wong kang amrih nyilih al ana ing dalem saiki ittifaqon. Au fiyadil murtahin utawa rusak ing dalem tangane panyekele maksudnya. Panyekel itu enggak harus dipegang, pokoknya dibawa kekuasaan murtahin wong kang tampa gadhe fala domana mangkorana doman iku wajib alaihi ngatasi rohin lan murtahin. Idil murtahinu krana utawi wong kang tampa gadhe yang iku aminun wong kang den percaya walais kutulan ora gugur apa al haqu utang andi mati rohin saking tanggungane wong kang gadhe. Naam. Ya mengkono fala domana in rohana lamun gadheaken sapa rohin ing muar fasidan kelawan akad gadhe kang fasid domina mongko nempuhi sapa rohin bitaslimi sebab masrahaken atau kelawan oleh masahaken muar maring murtahin. Tadi kan kalau barangnya rusak dipegang di dalam kekuasaannya orang yang menerima gadhe, maka tidak wajib ganti rugi baik gadhe atau orang yang menggadaikan atau yang menerima gadhe. Cuma utangnya tetap wajib. Tetapi kalau akad gadainya fasid, nah maka meskipun dibawa murtahin, maka rohin tetap harus ganti rugi ketika rusak. Karena akadnya fasid. Karena statusnya dia tetap memegang barang pinjaman tadi, karena perpanjang pinjaman itu kan harus diganti. Alama ngatasi keterangan kalau kang ngendika akan ing masapa ghairu wahidin liyane wong siji. Wayu baulan kena den dol apa al mu'aru perkara kang den silih. Tapi bi murajaati malikihi kelawan taren, murajaah itu taren konfirmasi. Murajaah taren ing wong kang duweni mu'ar. Indah khululideni ing dalem nalika kencenge hutang. Sudah jatuh tempo, barang belum diambil, hutang belum dikembalikan, maka pemilik murtahin, pemilik orang yang menghutangi boleh menjual tapi harus izin pemilik barang. Kemudian sumayarji'u. Lah terus kalau sudah dijual gimana? Ya pemilik barang yang dipinjam tadi minta ganti kepada rohin. Akhirnya rohin enggak lagi membayar hutang kepada murtahin, tapi rohin membayar hutang kepada orang yang meminjami. Karena apa? Karena barangnya yang dipinjam tadi sudah dijual oleh murtahin untuk melunasi hutang, sehingga rohin enggak punya lagi hutang kepada murtahin, tapi rohin cuma melunasi hutang atau mengganti kepada yang meminjam. Indah khululiden sumayarji'u nuli kena jabel sapa al malik ala rohin ing atase wong kang gadhekaken bisa manilihi kelawan regane mu'ar, rujuke ning mu'ar alladzi kang bi aden dol apa mu'ar bi kelawan saman. Layasihu rasah apa gadhe bisarti ma kelawan nyarataken perkara yang duru kang bahayane apa ma'arrohina ing wong kang gadhekaken awil murtahina utawa wong kang tampa gadhe. Contohnya syarat yang menyulitkan ka'alayu ba'a kaya yen ora dendol apa marhun ay al marhunu barang kang den gadhekaken indal mahili nalikane manjinge nalikane tumekane apa
Indal mahilin, ing dalem nalikane wektu kencenge utang. Ing dalem nalikane wektu kencenge utang. Kencenge utang. Maksudnya waktu harus dilunasi, itu namanya mahil. Nanti ketika sudah jatuh tempo, saya belum bayar, jangan dijual barangnya ya, itu nggak boleh. Ai waqta hululiden. Tegese dalam waktu kencenge utang. Au ila bi aksara utawa kejaba kelan rega kang luwih akeh min samandil misli sange rega sepadan. Saya mau dijadikan gade tapi syaratnya nanti dijual dengan harga di atas rata-rata ya nggak boleh. Wa kasarti manfaati lan kaya syarat manfaatan marhun. Nah ini yang sering. Ini sebaliknya. Ai al marhuni lil murtahin. Saya mau menerima gade dan mau menjami tapi syaratnya saya harus bisa memanfaatkan. Nanti hasilnya itu harus saya pakai. Kai yasruto kaya ento nyarataken sapa rohin lan murtahid. Ana zawa ida ing sak temene pira-pira tambahan al hadisata. Kang anyar tumeka kasamroti sajaroti kaya uwit apa? Buahe wit. Iku marhunatun ya kang den gadeaken. Faya betul mongko batal apa rohnu gade visuali dalam pira-pira contoh asalasi kang telu. Wala yalzamuan ora tetep apa arrohnu gade kalhiba ila biqabdin kejaba kelawan nampa bima kelawan perkara marra kang wis liwat apa fi qabdil mabik ing dalem nampa perkara kang dendol. Qabd kemarin sudah dibahas, memindahkan barang ke hadapannya pembeli, menyerahkan kunci kalau barangnya tidak bergerak, mengosongkan dan sebagainya. Itu namanya qabd. Bi izni rohin. Kelat izin min rohin saking wong gadeaken yasiu kang sah apa tabarruhu. Tabarruke rohin. Wa yasulan hasil paruju jabal ani rohni. Nek rohni berarti bermakna marhun. Saking perkara kang den gadeaken qabla qabdihi sadurunge nampane rohin. Qabdihi sadurunge nampane mestine murtahin. Bitasarufin. Ya. Ya, rohin berarti qabla qabdihi. Nah ini kok rohin mestine murtahin. Qabla qabdihi sadurunge nampane murtahin bitasarufin kelan tasaruf tapi sing tasaruf iki rohin. Yuzilu kang ngilangaken apa tasaruf. Bi qabla qabdi sadurunge nampane rohen ngono ya penak. Jadi enggak harus rohin, pokoknya rohnya sudah sebelum dikobet oleh murtahin. Lah kok barangnya dihibahkan, maka ya terjadi apa? Rujuk pembatalan. Kal hibati kaya hibah warohni lan gadeaken li akhara maring wong liya. Iki kan pelakunya rohin. Rencananya digadekan kepada Zaid, lah kok enggak jadi digadekan kepada Ahmad. Berarti namanya rujuk. La biwatin ora kelawan wati wa taswijin lan rabiaken wa mauti akidin. Lan matine wong kang akad waharu bimarhunin lan melayune perkara kang den gadeaken. Lah kok kabur budaknya yang mau digadekan, berarti ya termasuk rujuk. Wal yadu utawi panyekel fil marhun limurtahin iku kedue wong kang tampa gade ba'da luzumi rohni ghaliban wahya utawi al yadu iku ala rohni ngatasé gade iku amanatun panyekel amanah. Maksudnya piye? Ayatu amanatin walau ba'dal baroati senajan sause lebaran minaden. Ini gambarannya fala yatmanuhu mongko ora nempuhi ing marhun sapa al murtahinu ila bitaadi kejaba kelan pepeka. Contone kaanim tanah kaya nyegah sapa murtahin minarodi saking balekaken. Wis dah disaur enggak mau dikembalikan. Ba'da suku tiden sause gugure utang.
Wasudika lan den beneraken sapa murtahin ay murtahin kal mustajir fi dakwah talafin dalam ngaku-ngaku rusak biyamini iklan sumpahe murtahin la firadin ora ing dalam balekaken li annahuma karo sak temene murtahin dan mustajir iku qabado nampa sapa murtahin lan mustajir li gorodin anfusihima krana tujuan awak dhewe ne murtahin lan mustajir. Fakana mengkono on sapa al murtahin lan mustajir iku kal musta'iri kaya wong kang nyilih. Bikhilafil wadik wal wakil. Walayas kutulan ora gugur bitalafihi sebab rusake marhun apa sayun. Kalau barangnya rusak, hutangnya tetap enggak rusak. Minada ini walau ghafala lan lamun lali sapa walau ghafala lan lamun lali sapa murtahin an nahwi kitabin saya sepadane kitab fa akalathu mongko mangan ing nahwi kitabin apa ala aradatu rayap apa rayap itu apa bahasanya rayap fakana au ja'alahu ta dadekaken sapa murtahin ing nahwa kitabin fi mahalin dalam panggonan huwa kang utahe mahal iku madzinnatuha panggonan nyonone aradah maka termasuk ceroboh menempatkan kitab di tempat yang tempatnya rayap dominahu mengko nempui sapa murtahin ing nahwa kitabin sebabnya apa litafritihi krana pepekone murtahin itu namanya yadu amanah. Kalau dia ceroboh maka mengganti, kalau tidak ceroboh itu tidak mengganti. Ada namanya yadu apa? Yadu domanah. Itu baik ceroboh atau tidak ceroboh harus ganti rugi. Contohnya gosok, semen memakai barangnya orang meskipun tidak ceroboh kok hilang atau rusak maka ganti rugi. Faqaidatun al-Fatihah.